ngene ning kene. Lah aku diapusi wong kene. Lah nyapa? Jarene Mas nek sampean ora pengen. Kok Mas? Lho kok Mas wedok? Mbak. Tali aku. Alah. Lah kok Mas wedok? Maksudnya iki mau dulurku. Oh iya iya. Ya. Nek sampean ora pengen kademen, pian kudu adus banyu kene. Wah, langsung tak praktekne aku bagian adus. Wah, langsung Mas aku. Langsung masuk angin aku Mas. Ya, pusi tok. awakmu lak ra tau rene. Cukup koyok kucing celupi tek lep lit Ngene lho. Dadi penyesuaian. Apa ya enek masa ya mung didulit tok. lah awakmu nyapa rene iki Pak Gonto Ya, bolone iki dhewe paling gak. iki maine ning gene bolone dhewe Mas Bener. Gonto event-event nih Mas Gonto sing Ya. karo kemarin kita ada di Lautan Pasir Lautan Pasir. sing ngopeni ya Mas Gonto sekeluarga terima kasih Terima kasih Pak Gondo, Bu Ririn. Ah, ya, Pak. Sampun nimbali kula kalian